أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حضرة المؤلف هذا الكتاب ونفعنا بحفظ الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم لا تطالب ربك بتأخر مطلبك ولكن طالب نفسك بتأخر أدابك لا تطالب أجر nyuwun sira Rabbaka ing pengiran sira bita akhuri matlabika sebab kaundure hasile panuprih sira walakin tetapine boleh nyuwun sira nafsaka ing awak sira bita akhuri adabika sebab mundure tata kramane sira. Terus hikmah menika nerangake tentang adab tata kramane kali Allah Subhanahu wa taala. Terus tiyang niku nak nalikane napa donga kali Gusti Allah kula jenengan sami donga kali pangeran. Kula jenengan sami nyuwun kali Gusti Allah. Nalikane nyuwun kali Gusti Allah delalah kok rontok di akhir diundur kali pangeran mboten langsung diijabahi nalikane ngoten pripun mboten usah protes nggih napa mboten usah protes karena lumrahe napa kula jenengan sami lumrahe keadaan ngene biasane wong njaluk niku karek sing maringi wong njaluk niku karek sing napa maringi. Nanti nak maringi ora oleh maksa. Wong njaluk niku ora oleh maksa. Ora oleh diambake iki maksa. Terus nak Gusti Allah niku lak sing dijaluki. Kula jenengan sami njaluk kali Gusti Allah, nyuwun kali Gusti Allah. Kula jenengan sami napa nyuwun kali Gusti Allah. Nalikane nyuwun niku wonten tata kramane, wonten apa adabe. Adabe yaiku sing pertama wong njaluk niku mboten angsal meksa. Nomor kalene njalukan ngeten iki karek sing wae. Dadi wong njaluk niku karek sing wae. Wae saiki ya ditampa, wae sesuk iki ditampa. Wae somben iki ditampa. Jenenge nguwahi ini sak karepe sing nguwahi lho. Dadi njaluk niku kula jenengan sami ndonga niki lak njaluk nyuwun kali sinten Gusti Allah. Nalikane ndonga niku nyuwun apa sehat, nyuwun apa dhuwit, nyuwun apa selamat dunia akhirat nggih, nyuwun apa mawon. Nah niku nak kula jenengan sami roh kok aku urung dijabahi ya. Serasa protes. Mboten boten napa kok meneng wae. Makane la tutolib rabbaka bi ta'khul matlabi. Aja protes pangeranmu nalikane penyuwunmu niki disemayani. Penyuwunmu niki diundur ora saiki dikeki. Urung dikekekno. Dadi seumpama kon njaluke 10 tahun keingi. Panjenengan sami donga terus 10 tahun keingi contoh iki ape nyuwun kaji delalah ora dikek-keki. Nah terus pripun? Ya wis meneng wae. Nggih, meneng wae. Ora usah protes. Mboten usah napa protes. Karena tata kramane jalukan niku ngeten. Tata cara orang meminta, orang meminta iku wonten tata cara. Tata cara sing pertama yaiku napa nak nyuwun ora oleh muring-muring. Wonten ceritane wong njaluk muring-muring ya malah diseneni karo sing dijaluki. Jenengan nak njaluk wong kamu karo muring-muring ya wong sing dijaluki malah luwih muring-muring neh. Wong njaluk kok nyeneni iki piye nyentak-nyentak karepe piye. Ora oleh. Ora ana tata kramane ngoten. Nggih, ngoten-ngoten tata krama. Ya malah diusir. Kula jenengan saya malah diusir. Jenengan mara tenggene seumpama tenggene wong sinten katakan pemerintah oleh bupati
Njaluk apa bupati. Nah, pas morong bupati itu sunai. Malah dikai itu malah dipripun. Yo ora dikai malah itu sunai karo bupati malah diusir karo ajudane. Kon ngire kali napa ajudan. Ya lumrahe ngoten. Makane ana tata krama. Apa meneh kula jenengan sami nyuwun kalih pangeran. Nggih. Nyuwun kalih pangeran. Iki sampe ana pikiran Gusti Allah iki ora adil aku ora tau dikai. Nah niku termasuk napa boten angsal. Ku jenenge napa protes. Protes kalih pangeran. Ora oleh. Wis nak wong niku nak wis ngono ku nggih siap-siap wae. Nggih. Siap-siap wae malah digudi cara basa dibedo. Cara basa malih niku malah ora dikek-keki karo pangeran, dibeno wae. Soale wong kurang ajar, napa? Kurang ajar. Ora ditata krama, kalih pangeran. Nah niki penting. Nggih. Tiyang niku nak nyuwun kalih pangeran luwih penting neh. Wong njaluk karo manungsa wae ya ngoten niku kudu apik, kudu sopan nggih. Mongane sing apik. Ora dikai pira wae ditampa. Senajan ora nrimo kek-kekane sithik sumpama ditampa wae wong sing dikai. Wong dikai ini tampa wae wae. Dikai arek nampani ngono wae. Dikai pira wae ditampani. Nggih koyo manungsa kalih pangeran ngoten sami. Panjenengan sami kalih pangeran padha wae, dikai pira wae ditampani, disyukuri, dinikmati, nggih. Apa wae sing peparing Gusti Allah niku kudu dinikmati, ditampani, nggih, kalih ridho. Yen apa ridho niku ya disyukuri niku nampani. Kanthi saestu kudu seneng, dikai pira wae kudu seneng. Yes syukur-syukur kula jenengan sami diparingi. Lah langsung pamit dereng diparingi pripun? Nanti tata kramane piye nek urung dikek-keki. Dadi jaban apa dereng dijabahi dungane niki terus tata kramane itu. Ya tetep ngenteni kanthi husnudzon kalih Allah Subhanahu wa taala. Tetep napa husnudzon kalih Gusti Allah. Husnudzon niku pikirane apik karo pangeran. Ora kok pikirane elek karo pangeran. Nggih. Panjenengan sami subhanallah. Wong sing paling napa menungso niku wong sing bejo, Mbak. Dadi menungso niku termasuk bejo. Dadi makhluk hidup sing rupa menungso niku kudu syukure ora karu-karuan. Karena napa tembake dadi ora menungso. Lah cobi kula jenengan sami dadi ora wedhus. Dina iki disembelih, kayak korban. Atau dina sapi lah. Kemudian sak ngisorene dadi pitik, ya Allah. Wis ngoten iki. Makane alhamdulillah dadi menungso. Ini termasuk nikmat. Wong dadi menungso iki termasuk makhluk hidup sing mulya dhewe sinten menungso. Iki kula jenengan sami niki. Qur'ane wonten walaqad karramna bani Adam. Ini Gusti Allah temen mulyakno Bani Adam. Bani Adam iki ya awak dhewe niki menungso kula jenengan sami niki. Bani Adam ini anak turune Nabi Adam. Artinya Nabi Adam ini juga anak turun kula jenengan sami niki termasuk golongane napa anak turune Nabi Adam. Kuwabe tanpa terkecuali, Mbah. Ana sing mriki gak anak turun Nabi Adam. Iku mboten wonten. Nah, terus anak turune sinten? Maka Nabi Adam, nggih. Jadi menungso ini anak turune sinten mboten Nabi Adam. Wonten. Anak sing anak turune sinten iblis to mboten wonten. Kabeh niki anak turune Nabi Adam. Tanpa terkecuali. Sak pabeyan, sak boyo, sak Tuban, Jawa Timur, sak Indonesia, sak donya kabeh sing rupa menungso kabeh niku anak turune Nabi Adam. Berarti nek wis anak dadi anak turun Nabi Adam niku napa? Walaqad karramna bani Adam. Dadi lakot dadi lam paringi kot ana napa jenenge lakot. Lakot niku tau kite nemen. Dadi tenanan Gusti Allah iki mulyakno Bani Adam. Bani Adam niku ya anak turune Nabi Adam. Keturunane kuwabe Nabi Adam lan keturunane kuwabe niku dimulyakno kalih Gusti Allah. Kula jenengan sami niki mulya. Nggih. Akhirnya aja sampai merendahkan diri. Aja sampai merendahkan diri, ngasorno awake, ngrendahno awake
kanthi suudzon kalih pangerane. Disuudzon kalih Gusti Allah niku termasuk ngasorno awake, ngrendahno awake. Nyelek-nyelek awake nek nggone pangeran. Ini mboten angsa. Ya jeneng sami nek duwe pikir ngoten niku. Dimulyakno dikai panganan, dikai ombenan, dikai yup-yupan, dikai omah, dikai penggawean, dikai apa wae dikai hidupan dunia ini. Subhanallah. Dan nikmat hidup ini luar biasa. Wong iso urip ambekan niku subhanallah nikmate luar biasa. Wis pokoke anggere iso urip wis subhanallah. Kenikmatan ini kudu dinikmati. Lah kok liya-liyane nak nyuwun butuh napa, butuh napa. Kok nak dikoi kalau pangeran ditampani, nak ora dikei ya wis sementing awak dhewe sik urip. Sementing awak dhewe iso ibadah, sementing awak dhewe sampekan nggih. Langkung-langkung awak dhewe sik sehat, sehate awak niku nalikane ibadahne iso. Sik iso ibadah niku manfaat luar biasa. Ya, kudu napa disyukuri, dinikmati. Makanya seumpama tiyang niku sakniki ngaten, pikir-pikir secara evaluasi. Evaluasi ini apa memperbaiki diri. Seumpama ya wonten sing pendapat seumpama wong niki ndonga kok gak dijabahi-jabahi kalih pangeran, ya. Niku sing dikoreksi sinten awake dhewe. Sing dikoreksi niku awake, ora pangerane, kudu awake sing dikoreksi. Soale ngeten, Pak. Gusti Allah niku nak ngijabah, niku pasti. Gusti Allah niku nak ana wong donga pasti diijabah. Cuma ijabah niku tergantung menungsane, sebab konten rambu-rambu. Ana rambu-rambu aturan, ya. Pangeran niku di peraturan. Peraturane wong nak nalikane donga pengen diijabahi niki napa? Ya. Ayakuna makaluhu ayakuna makaluhu halal wa mashrabuhu halal wa maluhu halal wa kullu syai'in indahu halal. Dadi apa-apa sing dipangan kudu halal, apa sing diombe kudu halal, apa sing ana nggone dekne ya kudu napa halal. Lan nalikane kabeh niki halal iku wonten ijabah. Diijabahi kalih Gusti. Makanya dikoreksi sik awake nalikane duwe penghasilan nggih duwe halal utawa haram ditingali. Utawa nak boten ngoten piyambake jenengan napun sepuh dijatah karo anake seumpama. Kayak duwe karo anake seumpama. Didelok iki anake mergawene apa? Halal atau haram. Mergawene bener atau ora bener ditingali. Aja angger dikai ditampa. Ngoten niku berarti napa? Nggih napa kaya wong sing makan gaji buta ngoten niku. Pokoke gaji apa disikati ora peduli. Niki nggih mboten parang ditingali. Iki anakku mergawene apa iki? Delok oh gak wong halal. Tapi nak seumpama dene mergawene kok jaman sakniki sing ngetren lewat HP napa judul jenengan semerep judul iki judi tapi online. Judine niku lewat HP, ora ono tintin HP tok. Wonten niku sakniki wonten. Jaman sakniki apa sing ora iso. Ora ketok dene omah wae ora ono tintin, tapi duwe akeh. Iku diperiksa apa mergawene. Engko jangan-jangan napa jenenge nglakoni barang sing haram ngoten. Soale judi niku diapa-apakno tetep napa haram. Ya judi niku haram. To nek mboten ngoten transaksi tenggene napa jual beli barang-barang sing haram. Nggih mboten wangsul padha. Ini ditingan. Ya saderenge kula jenengan sami protes kali pangeran, aku kok ora tau diijabahi piye ya Allah yen ndonga kok sing ngene wae ora tau ijabah. Dikoreksi sik awake. Makane laikan talib nafsaka niku ngoreksi awake dhewe. Menawa wae adabe tata kramane nalikane ndonga niki kirang. Tata krama niku mboten namung kok kudu madhep kiblat, tangane diangkat, kudu wudu, bar salat, mboten niku tok.
Termasuk tata krama niku napa sing iso mijabahi dongane yaiku perhatikan apa yang dikonsumsi. Perhatikan hasil rezekine niki saking pundi. Kula jenengan sami perhatikan niku. Nggih. Angko dak delalah rezekine saka bodhone wong. Nah, jeneng bodhone khidak ni mboten pareng, khidak ni bodhone. Angkane ora baik sing asal niku baik niku dodolan, baik bitarozi, kelawan saling ridho. Padha ikhlas. Kok wong adol tuku ngoten niku kan padha ikhlas. Dengan dodol liwat wong liya nuku, regane pira sakmene terus dibayar. Niku jenenge tarozi, ikhlas padha ikhlas. Padha ridane nggih, wong dodolan nek ngoten niku cara. Lah nek sing boten sae niku kados wong sing bodhon-bodhoni ngoten niku. Bodhoni iso lewat timbangan nggih. Bodhoni iso lewat napa jenenge rega nggih, ngomong ora jujur niku termasuk bodhoni. Dan hal-hal seperti ini yang bisa menghambat napa ijabah itu donga. Ditungane boten cepet ijabah sebab ngaten-ngaten iki. Ini perkara-perkara sing haram. Ane nek iso niku nggih kudu resik saka barang-barang haram. Ana malih suap menyuap termasuk haram. Sumpami kok anake dhewe dadi pejabat teng desa utawa teng pundi sapa. Delala kok duweke yo akeh delok hasilé kok delok sik ngoten. Kok dene mergawe apa nek ora ono sampingan liyane gak ono mergawene kok duwe akeh kon ndi iki. Ah dikoreksi. Awak dhewe kudu gelem ngoten iki. Iki termasuk andil nggih ikut andil untuk mengkoreksi ngelingno. Sakniki niku jarang wong sing gelem ngelingno. Wong sakniki rada egois ngono. Wong sakniki rada gak peduli karo wong liya. Wong liya piye sak karep babah penting aku enak. Wis ngoten wae. Pikirane saya ngoten kok. Niku wis wong Indonesia meh rata-rata ngoten niku kula tingali model meh ngoten. Kabeh hampir semuanya zaman sakniki. Zaman riyen nak mboten. Zaman riyen gotong royonge kuat. Sakniki mboten. Sakniki apa jenenge apa meneh perkara sing ora ngenakno. Wong ngandani wong ora enak lho. Ngandani wong niku ora enak. Wong dikandani ya muring-muring wong jenenge dikandani. Wong diloroi niku mboten seneng. Nah, apa meneh sing ape ngloroi? Wong ape ngloroi ya apet. Lah nek zaman riyen kan tetep diloroi. Salah tetep dielingno. Sakniki mboten. Wonten tapi sithik. Makane kula jenengan sami niku ora iso nggih termasuk hal seperti itu menyelamatkan keluarga, nggih. Ngandani ngoten niku termasuk nyelametno keluargane dhewe. Mboten kok terus ora seneng mboten. Angko ana sing lakon-lakon sing boten sae nggih menurut syariat yang boten angsal nggih dikandani oh iki gak oleh iki haram. Nah nek saged ngoten kula jenengan sami ngandani seperti itu. Makanya nalikane kula jenengan sami seumpama nalikane donya nyuwun kali Gusti Allah terus kok boten-boten diijabahi nggih kok suwi gak teko-teko iki kapan nih. Nah niku sing kedah ditingali pertama yaiku napa akhlake kula jenengan sami. Jadi tata kramane kula jenengan sami kali Gusti Allah pripun. Terus yang keduane ditingali nggih tenggene awake dhewe. Awake niki kira-kira panganane wis halal napa derek. Dikoreksi malih. Nggih mboten napa-napa apa salah ngoreksi. Ngoreksi awake dhewe niku luwih apik. Mesti ngoco ngene awake dhewe digerayangi dhewe apa sing salah. Ana apa kurang apa aku iki. Niku malah langkung sae daripada awake dhewe ngerayangi wong liya. Apa manfaat ngerayangi boten wonten. Ngoreksi wong liya niku boten wonten. Makane sing apik niku awak dhewe niku napa ngoreksi tengene awake dhewe. Kok ben iso dadi tiyang ingkang sae. Ben iso berubah. Karena perubahan niku penting tengene kula jenengan san. Makane la tutalib rabbaka bi ta'akhuri matlabika walakin talib nafsaka bi ta'akhuri adabi. Berarti wonten sing salah. Seumpame kabeh wis dikoreksi Mbak didelok wah aku halal kabeh penghasilanku. Seumpama
Terus didelok aku yo nak atiku yo ora ono krentek elek karo pangeran. Ora ono kok suudzon karo pangeran. Niki kemungkinan nalikane kula jenengan sami dereng diparingi kemungkinan nggih kalih Gusti Allah niki disimpen sampeyan ke tengah akhirat. Atau nak boten ngoten diganti kalih sing langkung sae daripada sing kula jenengan sami suwun so diganti sing luwih apik daripada apa sing dijaluk. Umpame kok jaluke sepeda motor kali pangeran dikasih sing luwih apik saiki urung sumben ke mobil sumpama iki contoh. Gusti Allah ngoten duwe napa? Gusti Allah niku sing semprep makrifah Gusti Allah dumateng kula jenengan sami luar biasa. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang kang sae amin amin ya rabbal alamin wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad hamdan shakiran hamdan na'iman hamdan yuwaffi ni'amaka bi mazidah ya rabbana lakal hamdu laka syukru kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'ala sultanik. Allahumma zidna wa la tanqusna Allahumma zidna wa la tanfa'na fid dunya wal akhirah zidna huda zidna buqa zidna rizqan zidna rizqan halalan tayyiban mubarakan kathiran nafi'an bi rahmatika rahman rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.